Kepiye putelat melet? Ngene sedulur buta kala ijo. Kepiye? Iki ngono miturut dawuhipun Sang Prabu Dalem awake dhewe kudune dadi sing siap siaga aja nganti gawe kuciwane Sang Prabu ngono. Iya. Tapi ngene ya buta kala ijo. Kepiye sedulur putelat melet? Aku iki lagi pusing gini ngene nalikane awakmu takon jaga ana ing kene iki supaya nek ana jalma menungso sing ngambah ngancik ana ing kene iki malah pusingku ngene pusinge kepiye awakmu iku keren golek gadis desa iya pancen iku hobiku sedulur budalat melet yen aku ora ngono orang anu gadis desa wong pancen jenengku wae buta kolor ijo ya kuwi sing tak pusingke engko nek nganti awake dhewe ana patroli saka pimpinane awake dhewe lan delalah engko nek awake dhewe ora ana ing kene mengko nek awake dhewe kena murkane Sang Prabu Dalem luwih-luwih engko nek sing makili sapa nganti awake dhewe ditiliki rak cilaka no sedulur buta kolor ijo tenang wae kabeh wis tak pritungke aku nguyur iku ya ora angger-anggeran aku nguyur iku ya nganggo set-setan sikon sing wis tak tak pernahke oh ngono-ngono ya iya buta kolor ijo piye budalat melek ya wis ngono ya ngono aku iki ngono mau ya keliling-keliling teko adoh kono mau ya wis banget pegele sikilku nganti linu wetengku nganti cegah kabeh lho kok iso lho kepiye mergo adohe ora karuan bareng tak matke kok ketoke banget amane ya wis ngene nggih sedulur kepiye aku tak mapan turun dhisik mengko gantian sip-sipan ngono bahasamu kok gaul men lah kepiye pancen yo ngono ya wis ngene awakmu yo keliling-keliling kono engko nek anti ana apa ta aku digugah ngono ya wis beres aku tak turu sik tenang wae sedulur aku bakal ya keliling ya golek hiburan barang nen aku orang ngono orang anu ngono pusing kepalaku